kencu. Buri-buri dadakno nglembreng ngono, Dik. Salah ngrembak Dik gandol ngono, Dik. Kaya PT ayanen aku sampean. Pak. Aduh sing kendang iku sampean pun rabi nggih. Karuwane panek sampean napa Duda napa si Joko Tuwa karuwane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lirik-lirik iku rupane Joko Tuwa rupane. Lah ya napa dulur? Wong pendino napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Ndak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng Dik seminggu. Tapi mantep nggih pulang mulih nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan aja lebokno ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Ya kenek-kenek nggih Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasae kula niki nggih mboten tau ngedung. Nek ngrungokno cek senenge sampe turu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niku lho angel, Mas. Lho mboten aleman, Dik, pancene nyatane kula niki. Maklum Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasae niku kali kawat niku, Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni, Dik. Lho dudu memean, Dik, kawate gitar iku lho, Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mbek gobete gulu cek enake, Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono ae, Dik. Enak temen aja nih. Lega, Dik, gak lega maneh, Dik. Wis enak mari, Dik. Lah macam-macam ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng iki apa, Dik? Ana sing kaya Nagasari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya cithakan apem iku. Enak deh nek selametan kula nyeling nggih ta nyedak apem dhewe. Duh ngoten sing gedhe malih, Dik. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabung mboten kabeh, pucuke tok tung. Dola aneh nggih wong wesi kok saged muni ngoten damel ngidung lho. Kula cek ngomone temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngetan, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabugong cek mesem-mesem. Ketoke teko mburi tapi nyenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg, Dik. Masih kula lak nggih ngangkit sampean, Cak. Lah yo nopo, Dik? Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7, Dik. Cek akeh lho ngono. Napa siji nek aku delok karuan iku 7, Dik. Lho liyane kula wau ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe tak ngoten. Pancen anyane ngeten, Dik. Sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik gepeng ditabuhi gentel tok kula. Niku pinter tukang gong delok awakku gede, Dik, dempal aduh slebore nututi dalan kayak gong gede ae. Pancen enak, Dik, kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabuhe sak metun gedene. Mboten seger malih. On nabuhe arang-arang tapi ini bareng nabu muni mak ngor. Iso lega ngono sawangane, Dik.
Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten pola mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten Dik nggih, nek kula mboten enak jok dilokno, aku dilir ambek tukang kendang rek wis wedi aku. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Aduh. Kecik Jombang. Cek Jombang. Lho, aja lo melok sampean ndak kenal-kenal. Mboten. Mboten, Buk. Lho sampean wong Jawa ki, Mas? Nggih, sampean yang medunten nggih. Lho, delok modele ketara, Dik. Mlakune jagrake iki ketara, Dik. Pinggelan seweke gathik kendhit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Klambine cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten. Lambine iki cingkrang. Nggih. Cukup 1 meter. Nggih, nggih. Seweke 1/2 meter, gathik kendhit. Wis gathik biaya akeh, Dik. Once-oncekane yo gampang. Iki suse mlakrek iki kok jane. Klambine lorek kaya tekek.
Rojo ngono peno ya, Dek ya. Nun sewu anu asmane sinten? Aduh, dak ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasa ngono lho, Dek. Aja Dek halus-halusan aku. Sing kasar ah. Iya sing biasa, sing pasar-pasaran ngono ae, Dek. Nun sewu jenenge sinten? Kok koyo lakone Ibu Toga lah ngono, Kak. Dialusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Jaluk sing tengah-tengah mau nah. Lho panjen enak ngepas, Dek. Wah iki boyok. Wah sampeyan ini ngomong kok. Gak tau. Mas, sampean ki lancing ki. Napa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Dilanceng. Ki lancing ki, mung carane Madura ya, mboken sik lancing, Dik. Ndek iya lho. Nek cara Jawane napa? Niku ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Joko. Kok mecicil tok, Dik. Namatno, Dik, tapi Heran aja lho ngono. ndelok Dik. alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten nah. Niki belajar ten kapsulon kula. Ngomong lek gak tete aja ngomong. Lho masih kula wong Madura, Dek. Modern kula, Dek. Oh, Ndak mau. Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lah ndak pipi niku remukan boto iki. Mau ina peno, Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenalmu Ina sapa? Oh menghina ta? Iya. Mboten guyon-guyon. Aduh pipi koyo ngene halus aja koyo remuan boto. Sik nyun sewu sik. Waduh halus sampe Apa, oh? kaya parut. Koyo parut. Halus. Arek iki titen Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten dodol jenang. Lho. Iki sing mencel iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Ndakan bondo didisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia Jeneng oh nama. namanya sampian siapa ngono ta. Lek bahasa Indonesia nyamana. Kalau nyamanan lah Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Peno iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku wis tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Duh, nek saya ini ya campur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia, Bu, yut, Madura, yut, bahasa daerah, iyut, Inggris. dedek. Ngopo dedek-dedek untu ae. Dedek-dedek. Yo sedikit-sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marlina sih. Lho kok ero beno? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus geblok-geblok niku. Lah apa kok anu mepe kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampean kula ero jenenge Lho panjen Marlina. penggaweane menyanyi kula, Lah Dek. jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gedhe? Nah kari ndelok regane ngapik sing ndi. Ngomong blakrak. Lho niki lah mestine persenan atrio yo akeh milih sing gedhe mawon enak. Nututi kulaane. Lek sing gedhe sinten? Nek sing gedhe niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih dhisik? Kula. Nggih. Nami kula Nggih. Rosi Itali. Waduh. Waduh Rosi Itali. Ndak masuk, Kak, wonge gepeng ngono, Kak. Rosi Itali tuh orangnya waduh dempal gede dukur ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh kan, duh penuh kartolo iku. Aduh penuh. Aduh. Aku ngipi iki Dek. Kepengin ketemu ya apa modele kartolo iki modele. Nah boke gak ketara dadake iga ilang loro. Tak ngono, Kak. Sampeyan sing jenenge Cak Tono Nggih, iku. kula niki sampean nak Marlina sih. Iya, kula ngetan Dek nggih. Wis gak boso mari, Wis Kak. gak usah wis padha loreke. Lho, nak ngene. Ngene, Kak ya. Wis padha Aku- panutra. Aja omongin apa, Kak. Ngene, Kak. Ya apa sih? Aku tahu krungu tapi Dek peno nduk ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucu nih ilok-ilok temenan. Aku paling bintang penggemar saya Tolo Iya. itu. Tapi orangnya ndak pernah bersuo. Bersuwe ya. Yo ketemu pi Oh peno. ketemu. Heeh. Pancen lucu bok wong wulune wis dodo wong. Bareng delok wonge jeketek koyo ngene. Lho ya iki kakean mikir parian. Tapi sing dadi mosok potongane awak. Iya Kak. sing penting lak pancalane. Ya, iya. Jare Munawar. Aku bareng kepenuk. Ah senene basman. Tapi Kak, Ya apa sih karep sampean niku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile.
Gak Nek jejeg embo deh. gak masih mancal jejeg gak seneng sing seneng nyengkerem. Ngawur ae. Pernah kadek belajar tabuhan barang iso ta? Duh, mbak coba ngono lho. Heeh. Nyoba-nyoba nek iso melok peno lak ngono. Malah aku wis Iya. turutan iso gak mulih-mulih malah aku wis ta. Tapi nek tak pikir lo bareng lepono kaya ngono wis gak kira nututi kulaane deh. Tapi lek malah aku wis jelas enake. Wis ta sego bungkusan. Jo ngono Kak, sampean sik bujangan ta? Si Joko panjene. Oh, Ki Joko. Mm-mm. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Praben. Iya bahkan perawan bangga. Lah aku sing takon perawan sapa? Lho aku gak tawa Kak tapi pamer ngono lho Kak. Lho sapa lo ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman peno wong seniman tak Iya. ngono. Oleh rong dino nggih-nggih aku. Aja ngono ngene Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni, tak ngono Dek. Dadi wis gak nyambut gawe gak mangan wis ngono ae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone kumpul tabuhan iki lho. Lho Iso kok ta? jarene peno ae. Ayo sampean kepingin ambek aku ta ngono ta? Iya, Iki coba. nyanyi. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho lek barat. Aku njaluk just the way you wae. Iso. Oh, pujes. Mbok jase wae-wae iku lho. Ngawur ae. Ya sapa? Apa coba saiki? Saiki sing enak iku lho parikan mbek peno ya. Oh. Lagune sing ono Dol tinuku. ya saut-sautan iku lho. Iya. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Duet. Iya, duet. Lek kanggone aku wis dol tinuku ngono ae wis. Lah. Dol Wis tinuku. pokoke pasar tembok lah pokoke. Oh. Nek jarene arek musik duet. Oh, duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik, saiki yo gak Milo iso. aku wis beres peno. Wong kok nang dikongkon-kongkon tok ae. Loh, enggak. Peno kok tak ajari peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibane karo mlebune. Nah, iya. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sida ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecir-kecir iso sih, meno. Ayo coba ae tapi nek kecir-kecir ae sipil wis ayo. Iso ta? Iso aku Wis Kak. gak apa-apa golek keliru dikat. Tapi ngene. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecir-kecir aku ki suarane rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah wis digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah noe. Oh tengah. Dadi lek tengah. Oh Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iya jare tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Yo gak ngulon yo gak ngetan, gak ngidul gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadi nek Soloan asli. Ya wis, ayo. Iya, coba ayo. Beres. Ya tolong, mlebune wuru ono aku. Wis ta beres. Woy. Kicil-kicil saka Jakarta. Songon. Pasar lagi yo Mas yo dodolan iwa. Aku ngesemas dasare cinta kene katati bejane hawa. Iwak bandeng bob nek numpak sapi. Iwak teri nek numpak singo. Aku mangkuk oleh rejeki. Ayo nang pasar turi. Aku tukokno celana. Aduh. Dadi aku sing bondo toro gitu. Pisan-pisan. Ayo tenan. Pengeretan lah. Apa-apa. Abang-abang kulane ketan. Nek kemiri yo Mas yo tunggu podokan. Nek kepindang gak turutan. Enak bunuh diri nyemplung kopokan. Tuku paku nang Ternate. Tuku bangkuang nang Merauke. Nuruto aku penom mesti enake.
bales lek anu pokoke. Iya. Koyongna ya. Lenotna ya, masih aku. Gak gelem, Dik. Tenanan nurungana ya. Ya. Kapan cak dina mulutan mangan sego yo iwake kothok. Kapan cak aku keturutan oleh Joko bokonge kempot. Numpak sedan buk nang Madura. Numpak taksi kemul-kemul sarung. Aku kebimbang delok bodi peno nek teko mburi kaya tong glondong. Aduh, masih ngene, Dik. Akeh rezekine, Dik. Ya seneng aku masih lemu lho. Lho ya. Ya, irungono ya. Meno ya. Ngombe jamu mas kok karo turu. Bareng wis turu ya mas ya kok ngipi minggat. Wong wis lemu sudah pingin kuru. Bareng wis kuru mengine aku mah. Tuku gula dicamplak pete nek mangan sate bok barek nangis rambut peno kate berente aku senenge berente lengge Ya ngenyek terus gak tolong gak apa-apa. guyon bok kok wong lek gak guyon yo ya wis tuwa kurang hiburan. Iya, tapi tak bales. Ya gak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak cingur. Rujak cingur ya mas ya, cingure kandel. Aku kawin golek sing jujur, nek gak jujur tak teplok sambel. Ngandur cengkepuk kentekan wene nguber petek ketiban timbo opo maneh nek delok alise apik kaya tanggal 35. Aduh, ngenyek temen dia ono alis tanggal 35 tani olah blebek ngono lho. Kayak wedhus lho. Iya, gak apa-apa kak. Ayo pisan kas coba ayo. Nek nang pasir jelek kula nang pasar rumput. Wong sejile akal-akal rapi ditake blonjo terus semaput. Kuku pecut nang kutha pare ngapek pelok nang kutha Lampung aku kepencut delok mripate kathik lolok-lolok kaya damar umplung. Kok kate taman barang sih kak? Karepku damar kanginan tadi damar umplung ulian. Wah wis gak apa-apa, Bu. Guyon-guyon ta wis gak apa-apa. Iki lak carane anu lah ngejokno, cuma ya kenemen. Masih ngono kak, aku sampe kami sosolen kak. Gak apa-apa. Ayo pate gawe parian nang pasar cilik malah pesil cilik. Iki nek dikata tambahan tentek dino, nentek jam iki engko. Gak apa-apa, nguk kasih singkari Aku kupun delok hati-hati. brengose peno iku apa? Aku bingung delok brengose peno.
Lah ya apa, Kak? Wong brengos kok cenggere ngutah kok bingung. Ndak mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo nek gak gelem rumat kene tak rumat. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati ku. Apa nih, Kak? Ndelok untune kayak geraji. Lho enak kuat iki, Kak. Kuwi aja lek gigit-gigit kotot barang iki. Iya. Jare ki nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Wong Rabine kene kucing tak ya apa iki? kene kate nganu brengose durung tutuk wis dicandak guntu deh. Iya. Ndak brengose peno iku lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Kon lak ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar lebluk. Damar empluk iku lho. Nyaut. Karepku lak tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicokot lamuk ngono lho, dadi kaget. Oh, dadi Ya. kok Kandhane iso kok guyu. ono driji cokot nyamuk kaget. Peno rene mang numpak apa, Bu? Aku kan. Iya. Pak becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah. Duh, peno duwe gajah. Loh, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jadi numpak gajah. Loh, sapa sing ngomong? Iku mau Numpak apa? numpak gajah. Loh, sing numpak gajah sapa? Lho, ya apa rek iki? Tuman wong biasa numpak gajah lek gak ratus sok gawe-gawe ta. Ayo, peno sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jarene peno kan takon aku, Ya Kak. apa? Peno rene mau numpak apa? Numpak becak. Nah terus aku, Peno tak takoni, peno Kak tolong numpak gajah. ojo seneng mitenah wong ta, sing numpak gajah lho. Ngene lho, arek zaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diolak-walik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karat-karit kendaraane. Iki Numpak tolong becak. tau disetip iki meneng wae. Kene tak setip kapong kok peno lo. Buk, engko lek pancene pun dadi mbare aku wis gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ono ati temburuan, Kak. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane. Wis Tapi ngene ae, aku dodol jagung ae ya. Oh, peno sing kulak. Iya, aku dodol layangan, ya. Terus siapa? Ya sing golek aku pegel layangan jagungnya tak pangan. Lho, lah gak dadi dagangan, Dek. Enak. Ngene lho, Kak. Iya. Nek peno kenal wi aku kenal wi peno iku cocok sajane. Iya. Tapi omahe peno ndi? Omaku Simo Poma nomor 19. Cuma omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya omahe bolo tapi didol. Oh, Lama peno ndi? duh, kono, Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih ikan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Iya. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat tak pasar Pabean iki. Lah takon ikan sepat kok iwak. Nomor piro? Nomor piro? Omahe. Kok peno moro Gak pesan. nomor piro? Mau Kak aku wedi, Kak. Kae iki ono nomor sawatan. Peno takon omah kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis ngene nang pamanku ae. Iya, Lho pamanku wonge koyo londo. temen ta? Lho ya apa? Kenalno paman peno ya. Kelambine kegeden ter. Arek. Oh, arek kok ngawur ae. Oh dituruti karepe ada koyo ngono lho ya apa sih kan iku. Kon iku malah nabok gamelan ta. Gamelan mah tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lolak lolo. Oh. Sembarang kok ngawur ae kon niku. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Tatit ginawa mati gumuruh suarane wadya bala buta. Gunung kontur segara kocak. Ana lindu sedina-dina. Ana lindu sedina-dina. Ya, ayo terus kan. Oh, goblok iki kok takno. Kok karu-karuan bulan takno. Kon iku yo apa sih? Awak wis kadung ijen.
Kan ewange bojo wis mulinan jaman Jepang. Duwe keponakan situk dapurane kaya ngene lho. Ngono Bagong legang-legang irunge kaya terong. Lho ya. Iya mulai wis. Lho apa man? Kan iku. Apa? Iku mang tiba telu kuwi sendon ya apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon iki? Lah nek Bagong legang-legang irunge kaya terong ah. Ora nyantap aku sih kon. Nyantap apa? Iya ono aku sih kon. Ngidul kloyong-kloyong. Lah. Iya sing digoleki. Lah iya cocok. Nano luka. Kan iku lak ngepek atiku kan iku lho. Cek aku muring-muring lak ngono sih. Ati sing ndi wong bendina wak gere kok ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku cek aku muring-muring nang kon. Lak ngono sih. Lho man ngomong sing enak lho man. Eling Purwodeksina. Maksude Purwa iku wiwitan Deksina pungkasan wiwitane penutang Trana sampai saiki. lho ngene nak ya peset. Penjut. Boleh manjamino lak ngawur ae kon niku. Kaduk pangucapmu man. Lho iki ya apa sih arek? Tenono. Iya. Anane wong tua diwaneni barek ponakan sebab Iya. wong tua ora duweni tepo slira. Tepo tepak sliwara awak. Maksude Sampai keluru sliwara. Lek pancen peno gak iso nepakno awak peno. Iya. Iki wong tua gak kena diajeni. Wong tua-tua berabas kakek nampas. Iwak usus iwak limpo tua-tua usus meter. Oh, bukan kula. Ayo man. Arep apa barek wong koyo jiwaku man. Iku yo apa kaitane ku yo. Sedeng penyamu tak cekel-cek tak bentusno watu aboh irungmu. Boleh wayangan ben ya apa. Ayo man. Ya apa. Ayo lareno iso man. Dalam kapayu. Kon iku yo sing karepmu lho karepmu. Lho. Karepmu ya apa sih kon iku? Lah peno jare ngajak blakraan. Dadakno wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajek kaya ngono. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen man. Ambek sapa kon iki? Ambek dulur peno. Lho, dulur pernah sih? Dulur sing di mana? Peno dulur tangga. Enggak duwe mek ijen. Dulur 4 5 pancer. Oh, eling tumpek maut ta ya omongmu. Lah pancer 5 kok lak nyuro aman. Lah pada duduluran iku. Iku apa man ono Jawi. Lho, nang Jawi ya sih? Jawi prigen. Jawi Jopo. Lah jopo. Dulur wedok ta lanang yo? Ya wedok. Lah apa? Dek resmi ini, Dik. Paran kene kon metu jamino. Para tak Kene bok ning kene aku yang nyelukne ya bok. Lho. Tak ngono peno ngitung teko njaba yo enak yo. Iku mah gak ngitung, karepe ngajak wayangan. Iki mang. Oh iku mau wayangan, Dik. Yo, lha iku apa wayange buta teronge. Kon iku lha opo kon sakno? Iki foto teronge mau. Cocok pancene. Lah. Kon mang nemu nok ndi ndredil iki. Masalah rek. Kak, aja sembarangan ngilono ndredil ya, masih ngene seksi. Aduh. Nyeluk aku Kak. Nek cara wong Lamongan Kak iku pantes. Soale tau krungu jare jeneng peno biyen Bangka. Kok niku ngawur ae. Waran jenengku Bastol. Baskom. Bantal. Bako kok niku. Loh. Aku takut ya. Arek iki gak di duit arek iki. Gak mampu wekne. Lah kan dudu apa? Lha napa seweke cingkrang klambi cingkrang. Iki lho kok tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Loh. Iki pamanku ning. Lho. Lho, pamane peno. Udele bodong. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Kok tenan nek tak sotok peno ya. Masalah. Masalah irunge kaya jambu. Masalah lho, cene kon delek model kaya ngene lho ya apa iki. Nek kon nek mlaku-mlaku barek sing jelek nggawa Pak Bung kon.
Iki udele. Lho iki tahan angin iki, Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak peno. Paman. Oh, paman. Aku melok nyeluk apa ya? Ya anu, mbus. Nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Aja Kok ngono celuk tuan sono wong Itali kene. Modele kaya wong barat. Tuan, nyeluk encik. Wah, kok niku kawur ae. Paman nak. Oh, pamane tolo sampean. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etes sih. Aduh. Kok gak menangi zaman nome biyen? Masalah re. Kok iku biyen zaman nome nututi aku. Aduh, gak wulung kena dhek dhewe. Parekan. Kok niku nek ngomong tas rumah samu lho potonganmu koyo beklen. Bunder gak bunder, bengkong gak bengkong kok niku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Mbok iki Iki jange dadi kami tuwa nduk malung benda kono. Langsung lho kan lho. Dadi kami tuwa malu benda. Wong omahku dong turi gak loro nomor 16. Oh ngawur ae kono. Nek malung benda iku nunggoki apa? Lho nunggoki apa? Ya Kak Telo. Ya apa sih? Boleh ono aku gak diakoni kate tadi apa mau? Kami itu iya. isin ambek aku. Apa-apa, Kak? Apa? Lho, kok Aduh. nyeluk, Kak? Tolo iki wae soro ndok tolo iki. Pamane peno isin. Iya, wis gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono bae gak isin deh. Iki arek endi iki lho? Iki arek ikan apa, Mang? Ikan cucut mandi di laut. Kok kok ikan cucu di laut Ikan sepat. Ikan sepat. Enggak asale pelahirane. Aduh. Takon anu iki. Yo asale. Aduh. Asale Kok ditelesek ngono sih lho, ati kapan? Rasaku nek ngene golongane jalan ikan-ikanan iki termasuk akeh wong Jawa. Lah kono ngomong kok siji lang sih. mergo lek ro asale lak kate disuku nang danyange. Lah pokoke nyogo-nyogo barang iku. Ngenekno lek gak ada danyang gak iso. Ngawur ae. Wis mangan-mangan ning iki lho sego-sego karak iki sak pirang-pirang. Lho, Karak yo sing niku. Ono gadang, Mas. Lho, lah aku ki ateng babumu ta aku iki. Ngawur ae. lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa? Aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggano plung-plungut tok. Lho. Arek nek ngomong bloko suto arek iki. Dari calone mantu. Peno mbek Buk Marlina kok koyo moto iwakne. Tak ngono. Nek aku duwe mantu iki rong dino legrek. Temenan. Gak kaitan, lek bakal pancen ngene lek wis dadi tambah. Tambah kurang ajar. Mantu ngono arek Kak mantu Telo, wong pamane Inggris. peno kok koyo ngono Lho iki ya. wong seni iki Buk masih ngene. Lho iya, bosen aku. Tau ono pinggir tembok. Apa niku lho? Ngedung. Oh iya tak ngawur ae. Kayak ngedung mending. Sik lho. Kan kenal barek iki pirang dino? Kenal barek iki pirang dino? Tas Mang, tapi suwe aku luru iki. Yo Masalah. kenek iki Mang. Keneke ya. Iya. Katut timang Kena 200 kok bisa. Kok becaknya bayar aku. iku ngandel tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho. Nek becak mah jejek ya wis. Aduh. Paman kok jejak-jejak ngono, Man? Aku gandol. Lho masih gak duwe maratuwa peno dak patheken aku. Ini Man, wis dadi carane nek wong lanang iku sing ngragati. Oh, ngono Aku ya? sing bayar, lak turu wong wedok. Rai mawon Dek masih dak kenal wong lanang dak biduren aku. Mulane masih peno digablok tenang kowe, gak sepiro gitu. Iya ya. Kepuwe gak sepiro 3 dina karo mengi ngono. Arek nek ngomong sak tangan-tangan ya arek. Ojo kaget, Man. Iya, Panjenengan ngene. Sor meja no ulane. Cok, Dik. Ojo gelo wis dadi carane, Dik. Ciri wanti lele mau ginawa mati. Cok. Merangas yo garangan. Perbelas kan iku lho takno. Nabi wong tuwek kok ngono cek wanine kon niku. Apa nak? Besutan Saiki ngene lho, Man. Sare Iya, iya. iki wis padha isone ya. Iya, iya. Iki mbare tabuhan ini wis apal. Wis separuh mbok kabeh apal. Lah iki mang ngajak rene perlune kate ngetes peno. Tapi Ono tes pen. Ya apa? Ada tukang anim, tukang lampu ae kon niku. Wis ana setrume ta peno. Prosoku ya lah ya. Kon niku mang tak sanjung-sanjung, tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Dadak kemuli-muli, muli nggo bekakas koyo ngene. Kon iki apa kon niku? Masih bekakas koyo ngeten, sedep Maman. Sedap. Nggih. Gak tau keramas rupane lho. Masalah. Sampeyan pun ngeten nggih. Mau ngilokno jare udele ketok saweke cekak. Pengen dibikin begini nih. Wah. Kepengen begini mi, apa tolong mi?
Ya apa karo wedhus aku mi. Aduh, maratuwa kolot iku. Nek nurut sampean man nggih, gawe sewek bong robong, klambi bong robong. Lah gak ketok awake lho. Ya Kapan payune, Dik? tak kono iku ya wis karepe iku. Perlu ngetokno caplak. Nek prosoku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampe. Kapan? Lho kapan ya? Kon iku lho kapan ya sih? Kapan? Kon iku wong akeh iki biayae kon sakmen akeh. Kon dirungokno wong akeh lho ya ngene. Lho wis lho. Sawangan aku jakano peno-peno kucing rembese gak tuwa. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, isin ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebabe kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku do? Aduh. Ngawur ae tak lho. Wis ngene Buk ya. Terus apa iki? Tak jaluk kerelan peno ya Iya, iki meja kursi kok ditokno pisan kok ono wong anyang barang ya dikene. Lho kon lha apa to kursi? Gak ono ya orang ngeng-ngeng lah. Kan wong iki. Gak ono. Peno mang aku krungu jula-juli kaitan. Iya, Tapi anu ya, mamane peno pinter lho lajuline ya. Oh, belajar pinter. Entek kendang piro? Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, tak belajari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi man. Ora elek-elek kok nyene. Kira wedok kaya kucing e. Wong kaya iwak tompro mau cicil terus. Sing saiki tul jaenak. Iya. Jaenak gampang-gampangan ae. Iya. Oh lagu tul enak nggih enak niku. Aku nyenggak iku. Apa malih kaya model dangdut niku nggih. Sik udik nirungmu man. Lah apa kok niku? Wong irung kok diotik kok tak. Dudukun anu niku. Iki lho turune. Iso sih, pernah tul jaenak iso. Iso. Terus aku yo lali ya eling aku ya. Gak tau lho. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno ya nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Iya. Aku joget mbek iku. Ya cek asin man. Cek asin no. Cek asik. Asik. Iya, ayo. Asik karo Bakri. Oh, lah masa kera kon niku. Asik Bakri kon niku ngomongane. Oh. Aku seneng duwe paman Basman rupane ganteng irunge kaya becak. Prengori gawe sulingan nek pringe Jawa buntet tidang murite metu iringan
njaba dik buntet buntet Negara ayo ro omahe doyong paman yo gak gopo ayo nek dilu engkas jange diroboh apa ya mang lho iku mang tol jaenap tol jaenap tol jaenak lak ngono jaenak aku mau sekali situk bari aku enak rek tak dilereno tuku selop barek celana tuku tape mek setali oh ada enake tung terop paman mesti ono gak gelem oleh nek gak dipinjuk warane ngemis ngawur ae kon niku wis ta iki lho enak sing kari iki mang jane ngono montore nek mlayu ngetan mangan krai dicampur ketan ayo tan umume paman yo rabian sing kari iki oleh tergandengan tergandengan tapi panjene cocok pamane peno ku nek ndelok kaya ya apa ngono ya apa sih pinter main mata aku delok kon sepet nah aduh sepet ta nyandet anane aku delok kon mandeng saiki gak ono wong lan sih kok ngawur wong putih-putih ngetan iringe ngulon lak meliru ngawur ae kon ya napa man nek kula kale Cak Tolo cocok napa mboten ya apa terus sik takon awakmu oleh kartolo ta kula kale Cak Tolo cocok napa mboten rasane ati cocok tapi aja mulih rene kon lho masih kula nggih peten purun badhe ngukut sampean do dak kira man masalah rek durung kaya mangan apa-apa tak mobil kula manggon tengen sampean setengah hari kukut kula ten sampean tapi lek ngomong sing rada banter lho nek kene iki rada dublet bangun sing duduk sapa lho lek ngomong ambek irunge manduk-manduk tapi Cak Tolo iki kari siji iki panjene pamane peno ya wis kari situk iki wis sakno ya domo-domo matine besok tak panggang nek ngono mangkang katane nek ngono Cak Tolo nek peno sida dadi mbek aku wis melok awake dhewe ae yo iki bapak engko dikongkon ngansu kuat iki kata lah aku nanti kacung-kacungmu aku nih ngangsu lah lek bantu dite lah gak apa-apa man gak sudi lho lah ngangsu lho gak ngono man dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho oh ngono ta ya ya Cak Tolo tanggapan kula tanggapan sampean sing tunggu omah tak ngeten nggih ta besok umba-umba apa nih kon iki aku tukang penatu aku mbak ngawur ae kon jare ben iku tukang penatu biyen lah kaset iko tanahe kari ombo kok Dik
Tanahe sapa, Kak? Iki tanah yo Tanahku. Oh, tanahe paman Iki ake. tanduri tebune Sidoarjo iku. Kayak sapa iki? Enak, Kak, keringet iki. Wek sapa? Mbok. Duh. Prasaku weke pamane peno lho, tua ngethu awe Tapi aku. ngoni-ngoni dara iku loro. Loro doro sak jodoh. Ya tebune mburi kurang tempe. Lho. Gak ngono ku Lho, nandur Kak. iku pabrik ta? Gak duwe tebu kok yo ngono takno. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Gak Kula lak duwe. dodolan ta. Dodol apa? Lho, masih wong wedok ngeten sregep nyambut gawe man. Iya. Wis iya. agak kecewa sampean duwe mantu aku. Waduh, tepak. Lho, Iya, iya, iya. Kongkon dodol apa iso aku? Dodol apa, Nak? Dodol celana peno ya Aduh. iya. Kalau gak dodolan kon pembersihan kon niku. Lho paman dirubung lalat. Iki titik lalat iki ngono. Ndak. Ojo nemen-nemen lo sakno do aduh. Wong kadang-kadang kadang laler. Ngawur ae kon niku. Tapi nek ndelok modele paman iki ndak kira akeh mangane ya. Model titik ya. Kayak kupat bojo papat. Kon niku ora. Aku lu gelek tirakat kok mangan gak pete akeh Gak kok. tau mangan iku sing dipangan kono. Ah nek kok dadi bojon Kartolo ketepaan. Adik jiwa-jiwa seni. Duh, tak ngetan. Ngetan ya sik kon niku. Duh, Ngeten, ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Iya. Besok ndek anak enak kon. Duh, enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen do. Cok ngono ra man. Gak iso bintang 7 kon niku. Tapi iki ngendang enak ning. Lho iya, Ngundang. ada kendang. Pinter ngendang. Lu Siap. tau ngundang Aduh. keplakane sing banter iki. Buantar Nek kepala. ngono Tau cak lo. keplak kiri. Yo. Tau lagi nek ngomong kaitane enak lho. Pungkasane Duh, bundeli kon niku. enak cak lo. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak dek ngebon wong liya nek ambek band. Iki ae. Iki. Siki dadi enak keluarga seni ya. Iya. Ngegonge wo bolak-balik lompat. Tak ada markasane kok. Lompat apa nih? Nek ndelok modele duduk cekelane gong cak tolo Tau iki. nyekel gong nyekel pacul ae ben. Nyiter iso aku nyiter. Lho nek nyiter iku kan kok maning ngene pola latihane nyekel dhuwit soalnya. Lho, duwe apa ngudili jago. Ya ampun ae lho. Kok kon niku. Wis ngene, saiki lek pancene pernah iki iso jula-juli man. Iya. Bulan ngarep iki lek ono tim, gak Iya. sampean njupuk wong liya. Kang tim kok apa sih? Lho karo sih. Apa tim? Lah ya lek anu pelawak wong 5 barang ya. Oh iya enak gini aja, enak gini aja. Iso ta no? Iso 2 Juli. Pelawak iso. Lho iso melawak rene. Aku termasuk Iya, ngomongin aja kayak pelawak. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak. Mulane aku malah cocok ah. Iya, Iki sak dulur iki seniman kabeh. Kok butuh kendang ya kongkon ngendang, Lah. butuh dagel dijogo dagel tak Lah, ngono. ngono. Digandeng nobik Marlena wis duit tok engko iku wis. enak wis. Enak. Tanggung tak dhisik panjere mergo. Wis gak ada panjer lho, kok niku ada panjer lah. Apa sih kan niku tak ngawur ae. Jula-juli sih. Sebelah Juli rek. Iso, Dik. Iso sebelah Juli. Lho lah Juli ku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Lho ya belajar. Belajar sih kan niku. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah yo harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampean Maduroan ngono lho man. Sekali-sekali mbek aku ngono. Oh iso. Cokean Oh ngono. walang kecek ta. Iya cokean. Oh cokean. Yo. Cokek ono Yut, cokek, yut. Yut sapa? Aduh. Iya man. Oh, Iya dah iya lho. Ngomong aja mbek mendelik ta. Iya ta rene. Ngomong kok dinglak sih. Kabetan hirung. Ojo lirak-lirik po oman. Pamane peno meneng-meneng ngitu kesikil. Oh, sing sikil ni sapa? Oh, kok gawil-gawil ngono do. Ajar kenal sikil tidak. Saya si limone. Lah. Lah mulai. Duber male semolea. Lebet lorong meta ke olar Ayo le. Film abula se atamoa le ale Sai karang rasa tak kelaya Lan jalan malek katunjungan Dua-do Meleo dengleh tak kegelan kana Samanto zaman pembangunan le ale mate aja sampai ketinggalan Naik pasar rek jaban lapor.
Aduh. Pangangkon sedek Cocok ini di Palena nih. Palewong bareng ateku anan patoreng beku. Iya, utang-utang lagi. Ali-ali antong. Arek cilik lepono kantong. Aduh. Enggak gitu iku, Pak. Bojo lemu sakno awak. Bareng rapi pisan tak mecano kentong. Aja ngawur penoman. Aduh. Dadi wong wedok sing ati-ati pok toto teliti. Ayo Iso ngantre kata lo ning ngene Anak sing ngerti nurut aliran jaman Bang kopi dek kok garing-garing. Bayang gak payu rapi dek tongkone diuring-uring. Aduh, sampean iki iso iki. jala uret mbokne berai loman anake tidak atletet Ono tinggi lo dandani sore bantal. Bareng gak payu rapi lo dadak kayal-kayal. Aduh, jangan kena. Yupainten maratuwa kula namung semanten cah hitungan lewang-lewong ati susah erong tambah sak pentung lho man lewang-lewong ati susah erong tambah sak pentung Itu ngomong ngeneki aku kok bulan aku. Ya man ya nek tiba gong lo enak ngono ya. Iya. So, set klesetan ya. Ayo. Pisan gur ngono. Bener wis cocok dhewe mantu aku, Man. Cocok. Tapi tak tanor rong dina telung dina sampai seminggu nek kok dadi bojon katolong lupuno kene. Dia penyakit TBC. Lho, ya ngono, Man. wis ngene ya ayo mangan-mangan bantal Ayo saya. Teman-teman ya.